Ki Rivaldo, bocah sing arep ngutang tapi ora dibayar-bayar. Turun. Monggo, mlebu do. Lho, nek awakmu ning kene. Iya do, iki tor kelompokan lho mar menyang nyapa ning kene. Aku arep ngomongin hal penting karo Anggi. Hal penting apa lho? Aku ora dungu pisan to. Ya wis kene tak omongin tujuan komen iki arep nyapa. Piye do, sidane? Anu Nggi. Piye carane lek ngomong lek aku arep ngutang? Emangnya arep utang piro sih? Paling 500.000. Terus piye carane lek ngomong ben sopan? Soale mbak tanggo kos luwih tuwek timbang aku. Ya, kamu kudune nggih basa krama halus gen ketara sopan yang sing luwih tuwek. Mulai. Piye contone kalimatnya? Kene yo. Diskusikne. Oh alah ngono ya. Ya sing tak jajal. Iya, aja aja sing sopan lan duwe ganggu garis luwih tuwek. Iya nggih, matur suwun sarane. Iya do, muga-muga lancar ya alhamdulillah duit. Assalamualaikum Mbak Zara. Waalaikumsalam. Loh, Aldo, kene tunggu dhisik. Rasa sungkan. Nggih Mbak, matur suwun. Kok dongaren dolan mrene, Do? Enak apa? Pangapunten sakderengipun Mbak. Kula dugi mriki badhe ngambil arta dhateng jenengan punapa angsal. Oh alah, arep ngutang to. Kangge apa duwite kok ngutang ki? Badhe kula damel bayar kos amargi arta kula tasik kirang. Piye ya, Do? Marai kebutuhanku ki akeh, jadi tak gawe dhewe duwite. Tulung to Mbak. Kula dereng gadah artane saestu. Ya wis lekno, tak sili, tapi janji 2 minggu balekno duwite ning aku. Nggih Mbak. Kalih minggu malih kula laksanaken atone panjenengan. Ya wis sik lekno, tak jupuk duwite ya. Nggih Mbak. Iki Do, duwite. Tapi janji lo ya, 2 minggu kas balekno ning aku. Nggih Mbak. Matur suwun sanget. Lek ngoten kula pamit remen nggih. Ya Do, padha-padha. Monggo Mbak. Nggih.
Duh, kene duh. Woi. Cah kok wis teko dhisik. Suwine ra pancen Iya, dinteni. dinteni suwine, Ram. Piye? Piye lek ngutang dhek lancar ora? Oh ya lancar, mbane sedolan ngene iki. Udah ngono, pesen kopi kono sik. Iya, engko tak pesen. Wis mabar dhisik opo piye? Ayo. Gas. Yuk. Oh iya mbak, anaknya kayak kita rintisane ramatune. Heeh. Sek mbak, sek. Duh. Piye do? Duitnya wis enek apa durung? Sepurane kula kesupen, Mbak. Niki kula nggih dereng gadah hartane. Jenengan paringi wekdal setunggal minggu malih nggih, Mbak. Waduh, do. Yo sekno seminggu kas yo. Tapi janji gek balekno ning aku neh. Nggih, Mbak. Sepurane sing kata. Yo wis ra apa-apa. Monggo. Yo. Do. Piye do? Duite? Ngapunten, Mbak. Artone dereng wonten. Waduh, do. Janjimu seminggu kok balik nih. Iki wis seminggu punjul panggah ora enek duit ae. Pripun to, Mbak? Kula nggih dereng gadah hartane. Mosok iki 3 minggu panggah ora enek duit ae to. Napa purun jenengan kula bayar ndamel bodong? Heh, karo wong tuwa mandak nih. Bocah kok runyan eram. Nek terus diomongi ora percaya. Heh, apa kayak kok rame-rame? Ana apa iki kok rame-rame? Iki to, enek uang diutang randang disaur. Nek ora percaya nang dadi wong. Do lek karo wong tua aja kaya ngono. Kudu duwe sopan santun, omongane dijogo. Lah iya to, bocah ra sopan blas. Sampean aja ngono, Mbak. Aja peh luwih tuwa ngrasa paling bener. Nyatu ya bener aku, wong duwe utang janjine 2 minggu, sewulan randang dibayar. Sapa ngerti Rivaldone ya urung duwe. Paling dia ngapusi. Jajal, jujur aduh. Sepurane nggih, Mbak. Kula wau mboten gadah ganggu dhateng jenengan. Asline artanipun kula damel kali rencang-rencang dhateng kafe. Astagfirullahaladzim, do. Karo wong tuwek kok yo ngapusi to, do. Mbok yo jujur kat awal ben ndak dadi padu. Sepurane sing kata nggih, Mbak. Mengke kula wangsulaken artane sanadyan bisane, Mbak. Janji kula wangsulaken. Ayo do, gendang salaman, aja bangga padu ae gara-gara utang. Ini Mbak Sarah. Ganggu iku sejatine sing utama. Wong urip iku sejatine mbutuhne wong liya. Wong enom iku kudu nduweni unggah-ungguh marang wong sing luwih tuwa. Aja nganti marai atine gelo. Tata krama ajining diri saka lati minangka utang digawa mati.